Kula izin badhe kecelakaan pembiyanipun dan kula. Pembiyanipun pundi? Magetan Bu. Ya karo sapa wae, Nduk? Niku lho Bu Karesian kalih Kristal. Oh nggih, nggih ampun sampun mantuke. Nggih Bu. Bulan nuwun. Nggih, Mas Warang. Kristal Zian, ayo saiki langsung barang PR kudu dikumpulake dina iki. Iya Clara, aku lagi nggo buku lan ceritane dina iki. Ayo nanti kerjane. Aku setuju yen ana soal sing angel, adewe bisa diskusi bareng. Aku juga ngerti soal nomor telu. Kowe ngerti ora? Coba tak deloke. Kayaknya nggawe cara sing diajarne guru Dewi ini. Oh iya, aku kelingan carane kaya sing kaya ngene iki. Matur suwun ya, Cah. Saiki aku wis ngerti. Iya yang nanti kerjane benar cepet bar. Iya, supaya dina iki kabeh wis rampung lan kene ora kesusu maneh. Wis ya, Cah. Aku dek mau diweling ibuku gak oleh mantuk sore-sore. Ya wis Cang, mantuk hati-hati ya. Iya, matur suwun ya, Kis. Iya macam-macam. Aku mantuk sih ya guys. Ya. Mau soalnya angel ya sih. Iya angel. Itu ada yang sama jane soalnya kelompok. Iya, nek kelompok anakku mesti gak iso lho sih. Iya. Iya saya kelar. Iya, sih ya sih.